Thank you.
Sei lo. Aku lah video ning kono karo Mas. Wajak. Sing sebelah kono cuma krono tapi jalan tau. Lagi wae. Iki entek-entek banyu kok. Mana mulai teracah ya? Lek kene iki angel lek teracah. Racake kono. Sarungane gandos. Apa karep kono? Piye ora mangan? Iya. Tapi lek kepyur mbok lek kene. Kepyur kadang ya arep roti. Sepuluh. Thank you.
iso. Urung nanti. Aduh. Murucut. Wah, mantap. Apa wis rene? Selo. Selo. Selo aji. Mantap, bray. Mancing mania. Mantap, boncos. Mantap.